Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asma kula Sinta Rahma Ayu Devia, NPM Sedoso. Kula saking prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampunipun Dr. Gali Estimisi, Magister Pendidikan. Kula wonten mriki badhe nyekar tembang macapat megatro laras pelok patet barang. Sugeng midhangetaken titilarasipun Pimo nempi nempi mororo luropi monempi pipi mopi nemo rolu momom pinem lurororo lumonem rolu upi momolu molu monempi ro luro sigro milir sangetek sinangga bajul kawan dasakang jageni ingar sani wa ing pongkor tonapi ing kanang kering song getek lampahnya alon.